Matur nuwun para pamirsa panjenengan tasih setya manunggal wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta. Para pamirsa, wekdal sakmenika wonten setunggaling jinis pelem unggul ingkang dipun sukani nama Grifta Merah. Jinis pelem menika gadah werni abrit ing wohipun sarta raosipun manis sanget. Pelem mujudaken setunggaling woh ingkang kathah dipun remeni dening masyarakat. Kandutan gizi lan vitaminipun ingkang inggil sarta raosipun ingkang legi. Woh pelem dipun pilih kangge nyekapi kebetan gizi keluarga. Pelem Grifta Merah mujudaken salah setunggaling varian saking sakathahing jinis pelem ingkang sampun wonten lan dipun tanem ing Indonesia. Pelem Grifta Merah menika gadah werni abrit jumbuh kaliyan naminipun sarta raosipun manis sanget. Benten kalian pelem sanesipun, pelem Grifta Merah gadah ciri mirunggan, ronipun langkung ciut, sawetawis dagingipun kandel, kandutan toyanipun sekedhik lan wijinipun tipis alit. Pelem jinis unggul menika dipun mekaraken ing BP3 MBTP Dinas Pertanian DIY. Sukirman Koordinator BP3 MBTP Dinas Pertanian ngandaraken, cara mbabar taneman pelem menika saged lumantar dipun cangkok menapa dene sambung susu, sawetawis ngginakaken wiji kirang sae jalaran betahaken wekdal ingkang dangu. Menika caranipun ngupeni tanemanipun menika dados pundi? Sebelum musim merendeng menika saged pon pupuk. Nggih, dipun pupuk, dipun sanitasi supaya ne mboten kenging napa menika ama. Sebelumnya juga di apa itu namanya dikendalikan pakai obat. Seandainya mangke kadahan nggih, kita mendatangkan petugas POPT kalau banyak serangan dan kita kewalahan. Nek mboten cukup kita sendiri. Budidaya pelem menika sami kados dene jenis pelem sanesipun, saged ing pot menapa dene ing lahan konvensional. Corong rimatipun tanaman pelem menika ugi gampil cekap dipun rabuk saben setengah tahun sepisan kangge nuwaken sekaripun. Kados dene jenis ing tanaman pelem sanesipun, tanaman menika cocok dipun tanem ing dataran andhap. Widiantolan Harif Yuda Asung Palapuran.